وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Niki harus membahas puasa sunnah. Wa minhu wa yustahabbu shaumu yaumil mi'raji. Wa yustahabbu lan den sunahake shaumu yaumil mi'raji. Apa masane dina ing dalem Isra Mi'raj Kanjeng Nabi iku poso napa poso Rejeb nggih poso Rejeb wa yaumin lan masane dina laya jidu kan ora nemu fihi ing dalem yaum asyakhsu sapa wong ma ing barang yakulu kan dahar sapa wong ku ing ma dados masane dina sing pas hari niku delalah boten gadah daharan jadi terus akhirnya poso di utanggane napa hadise Kanjeng Nabi wonten pas esuk-esuk rawuh teng daleme Sayyidah Aisyah tanglet daharan ana sarapan tang boten Jawa Tengah. Dan niku pas boten wonten daharan. Terus akhirnya Kanjeng Nabi diniati poso. Ya mungkin bapak-bapak yang nonton mawon ibune saya kok boten masak ya sampe diniati poso apa duka. Diniati poso. Jadi poso ing dalem dina sing pas dina niku delalahe boten gadah daharan. Mbon saniki nak poso naon, dadi poso naon iki ya dalail niki dalail selain poso dalail niki poso setahun boten moka, tapi nggih tetep kecuali 5 hari sing haram poso. Hari napa 2 hari raya kalih hari tasyrik. Wa yukrahu lan den makruhake shaumud dahri apa poso naun. Poso setahun boten nate moka. Wairal idaini sakliyane riyaya loro wal wa ayyamat tasyriki lan pira-pira dina tasyrik. Poso naun yaitu poso sakliyane 2 hari raya dan hari tasyrik. Makruh liman kedue wong khofa kang kuwatir sapa man bihi sebab poso ndororon ing kempelaratan. Yambake kuwatir nak poso nggo malah fisike terganggu. Au fautahakin utawa ing ketinggalane hak. Saleh yambake bekerja berat nak poso niki malah tenagane habis akhirnya boten kiyat kerja padahal bulai kathah plus ya utange kathah. Niki poso tahunan hukume makruh. Walau manduban lan senajan kabeh niku mandub. Kina anjan mengkhawatirkan napa? Fautahakin mengkhawatirkan terganggune fisik utawa terganggune hak-hak yang harus dipenuhi
niki poso tahunan hukume makruh. Lah nek mboten misale poso nggih biasa. Kula niku nggih nate poso tahunan. Riyen nggih tesih sekolah nggih otomatis tesih nom. Di sekolah niku nate poso tahunan. Riyen rata-rata tiang daerah mriki niki mundhut Dalailul Khairat ing kene Mbah Basyir Kudus Jekulo. Nggih, Mbah Kiai Haji Ahmad Basyir. Enak kados guru-guru kula kados Mbah Jen riyen mundhut dalail saking Hajen ngene Mbah sinten? Nggih, Mbah Zen Paturoyo. Tapi sing nem-nem iki pun mundhute saking napa? Saking Kudus niku kula Yai Ahmad Basyir samangke didugekake putrane Gus Badawi. Wonten sebagian sing mundhut dalail saking Pekalongan kene Ndara Habib Lutfi. Tawa kene Sarang. Riyen Mbah Imam, masyhure Mbah Imam. Tawa kene Lirboyo. Kene Lirboyo niki termasuk napa dalailul khairat niki dadi ijazah saking Lirboyo. Dan nek mboten kuwatir, mboten kuwatir, poso ya biasa, mboten terganggu. Sinau nggih mboten terganggu, pamane kerja nggih mboten terganggu. Kula niku gadah bolo. Tapi almarhum sedereke sinten? Pak Jufdi Ngagel niku namine. Kang sanane niku poso sak umur poso terus. Almarhum tapi Medion mriku daleme asline Ngagel. Nggih biasa mawon. Wong samping nggih biasa. Napa wonten kegiatan nggih biasa. Wonten mayoran ya mboten kepengin awan. Terus poso tahunan niki nak terganggu hukume makruh nggih, nak kuwatir dados kemlarate awak utawa hak hukume makruh neng wayustahabu lan den sunahake apa shaumud dahri. Poso tahunan iki hukume sunnah. Li ghairihi kedue sakliyane wong sing terganggu niki mau li itlaqil adillati karena mutlake pira-pira dalil. Dadi nek mboten terganggu poso tahunan niku hukume tetep sunnah. Niku teng mukadimah Dalailul Khairat niku dijelasno hukume poso tahunan, shaumud dahri utawa poso tahunan. Nate Pak Nasir nate delok. Pengen iki mboten. Kepengen, mboten napa-napa. Wis poso. Menibas kitab ini mboten angsal yang sepuh. Ngoten. Nek mboten angsal tiyang sepuh menawi tiyang sepuh sakake ya nggih. Mboten angsal nggih ampun. Taat kalih tiyang sepuh niku nggih wajib. Iki poso tahunan. Dan cerita sithik tentang Dalailul Khairat. Dalailul Khairat itu dikarang dening Syekh Sulaiman Al-Jazuli sekitar tahun 800-an. Syekh Sulaiman Al-Jazuli niku lampah-lampah wonten napa padang pasir. Dumadaan kepengin salat zuhur niki mboten wonten toya. Terus wonten griya alit teng tengah padang pasir niku wau. Teng kene sandinge omah niku wonten napa sumure. Akhire dodok-dodok kalih sing dadah griya
Ternyata sing medal niku bocah wedok cilik nisan. Cilik nisan Syekh Sulaiman matur kalih bocah cilik wau sanjang aku njaluk banyu kanggo wudu arep salat. Timbane ndi? Bareng ngoten cah cilik niki guyu. Jenengan niki pun terkenal dados wali, pun syekh masyhur ngalime, ape wudu wae bingung ijelaran golek timbo. Akhire bocah cilik mau awe-awe toya sing teng jero sumur niku mau banyune munggah dhewe. Napa medal keramate. Bareng ngoten terus akhiripun wudu, badhe wudu tanglet kalih bocah cilik mau. Kowe kok iso duwe keramat ngene iku amalan napa? Kira di sauri dening bocah cilik niku wau bahwasanya piyambake mboten nate putus kuliah maos salat. Niki kiripun Syekh Sulaiman Al-Jazuli ngumpulna sholawat dados sak kitab. Jadi sak kitab niku isine sholawat sedaya terus dijenakno Dalailul Khairat. Kira Syekh Sulaiman Al-Jazuli maca sholawat niku ngumpulna sholawat niku wau dados Dalailul Khairat dan niku termasuk saking beberapa guru sepuh termasuk tarekah Mu'tabarah. Jadi termasuk tarekah Mu'tabarah niku antara lain mulang utawa ngaji. Jenengan ngaji iki termasuk lambai tarekah maca Quran nggih. Termasuk niku maos Dalailul Khairat. Tapi nggih digurukno ampun tuku kitab ke pasar terus anggere dilambai. Sebab kula niki wonten cerita malih. Kula gadah kenal wong nggih tiyang sepuh sabarane bapak. Bapak winginane sedo niku usiane 86 dadi ya sepuh mbon. Kepengin jaduk mendadak. Iki nak menawi wonten sing kepengin. Bareng kepengin jaduk mendadak niku tuku mujarabah. Pirsa nggih mujarabah, kitab sing amalan-amalan ngene. Napa teng toko niku bareng ngoten di ngamal. Akhire nambah bawur niku ya napa mripate mboten roh napa-napa. Tenane kitab-kitab sing semacam ngoten niku kedah diijazahno. Ngoten sebab kelebet apa man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuhu. Jadi kitab-kitab tarekah wajib diijazah. Sinten tiyange sing mboten gadah guru niku mungkin gurune napa setan. Mane jenengan ngaji ya bener, pun bener. Sale kados kula, kados Mbah Kaji Toyo riyen ngaos ing Hajen. Kula ngaos ing Ngagel nggih posonan teng Hajen. Sebagian teng napa nate teng Pakis lan teng pundi-pundi lah. Niku pun bener. Ben mboten gurune setan. Dalam napa? Lah niki dak ngaos. Nggih. Mboten sadèrènge jenengan kan mboten ngatur Pak. Oh nggih, Mbah Mas Budi enten Mbah Juremi, Mbah Suyuti nggih. Mbah Toyib nggih, kathah kiai-kiai riyen ingkang napa? Ingkang ngucap. Biasanya carane ngreksa agama niku nggih kanthi napa? Kanthi ngaos. Niki kula ya wonten rencang ya ngoten bapake tarekah. Lah tarekah niku kan wonten bukune niku buku alit sing karangane Syekh Hambali Kudus.
niku wong keranten roh akhire dingamalno larene. Dingamalno larene anggere diwaca wong delala ya pinter maca. Bareng dingamarno larene niku delala tawayur. Tawayur niku napa? Owah pikire. Owah pikire. Jadi ya nuwun sewu ngantos saniki delalah dereng mati. Ngoten. Terus wonten beberapa ilmu sing ancen kedah digurukno secara khusus. Lah dalailul khairat niku disyarai namine mataliul masarah. Syarai dalailul khairat niki termasuk mataliul masarah. Ngaos tenggene HP mboten napa-napa. Nggih. Dadi amalan-amalan keng HP niku termasuk ijazah ammah, ijazah umum. Tapi wonten beberapa ijazah sing kedah niku ancen digurukno. Nah, umpamane mboten digurukno kirang pas. Nah, misalnya bakas poso, bakas napa? Bakas Ramadan, bakas Jumatan wis mboten digurukno mboten napa-napa. Iki napa ma'dzun bi izni syar'i. Dadi pun diizini kelawan izine syara. Dan misalnya niku pun ijazah ammah hanya saking gurune pun membuka ijazah online desa niki kadang-kadang napa wonten ijazah online. Oh berarti niku ya ancen memang napa saking gurune pun mengijazahi secara virtual. Nek dilampahi ya mboten napa-napa. Karuan pun wonten napa? Wonten gurune. Tapi senaosa ngoten jengene ijazah niku luwih sae langsung napa talaki. Artine langsung ketemu kalih guru cara bahasane tarekah dipun talkin langsung kalih guru. Ngoten nggih Mbah Saleh ya. Nggih. Kula niku nak tenggene HP niku ajeng ngamalno niku dereng kecekel wong sing kula ngertose dereng kula ngamalno sedaya. Ki bahas masalah dalailul khairat niku. Gusti mriki kuwatah sanget sing wonten ngantos sakniki poso ngantos sepuh tesih poso dalail kata. Lah hukume pripun nggih niku ndelok keadaane nak poso kok ndadekno terganggu ya apik mboten poso. Lah nak poso kok malah ndadekno sae nggih sae poso. Ngoten. Wa minhu lan iku setengah saking poso sunnah saumu yaumi arafah utawi poso ing dalem dina Arafah. Wa huwa tasi'u Dzulhijjah. Wa huwa utawi saumu Arafah iku tasi'u Dzulhijjah. Iku tanggal 9 wulan Dzulhijjah. Dinten Arafah. Enaken mboten napa? Mboten tiyang haji, nak tiyang haji apik mboten poso. Wa saumuhu yukaffiru dzunuba sanatin qablahu wa sanatin ba'dahu. Wa saumuhu utawi poso ing dalem tanggal 9 Dzulhijjah. Jenenge poso Arafah. Yukaffiru iku kelebur apa saumu yaumi Arafah dzunuba sanatin ing pira-pira dosane setahun. Qablahu kang ing dalem sadurunge tanggal 9 Dzulhijjah. Wasanatin lan pira-pira dosane setahun ba'dahu kang ing dalem sabadane tasi'i Dzulhijjah. Kama fi khabari muslimin, kama kaya barang keterangan fi khabari muslimin kang tetep ing dalem hadis
hadise Imam Muslim. Siyamu yaumi Arafah yukaffiru sanatal lati qablahu wallati ba'dahu. Siyamu yaumi Arafah utawi poso ing dalem dina Arafah iku yukaffiru nglebur apa siyam as-sanata ing dosane setahun. Allati qablahu kang ing dalem sadurunge yaumi Arafah. Walati lan barang badau kang ing dalem sause siam Arafah. Dadi poso tanggal 9 Dzulhijjah. Tanggal 9 napa? Tanggal 9 besar orang mriki. Niku termasuk fadilahe nglebur dosa setahun sadurunge. Berarti sing pun kliwat karo gadah napa gadah jaminan malih nglebur dosa setahun sabadane. Wal akhwatu utawi kang luwih ati-ati saum samini iku poso ing dalem tanggal 8 Zulhijjah. Ma'ahu ing dalem sertane tasi'i Zulhijjah. Dadi sing luwih apik, luwih ati-ati niki kecuali poso yaumi Arafah, poso hari Tarwiyah. Tarwiyah niku tanggal pinten? Tanggal 8 Zulhijjah. Bal yundabu balik den sunahake saumuma apa masane dina qabla kang ing dalem sadurunge yaumi Arafah minal asyri nyatane saking 10 dina. Ya berarti mulai tanggal 1 tekan tanggal 9 Dzulhijjah. Dan iki nak tiyang haji pripun wa mahallu nabi saumihi utawi panggonane den sunahake poso yaumi Arafah iku li ghairil haji kedue sakliyane wong kang haji. Nah, tiyang haji niku tanggal 9 niki pas napa wukuf tenggene Arafah. Niki nak tiyang haji boten disunahno poso dinten Arafah. Amma wa anapun utawi wong kang haji fa'in Arafah mongko lamun ngerti sapa al-hajju anawu ing satemene wong kang haji yasilu iku temeka sapa wong kang haji Arafah ing tanah Arafah lailan ing dalem mangsa wengi sunah mongko den sunatake lahu kedue wong kang haji saumuhu apa bisa apa poso dina Arafah. Antiyang haji nah piyambake niki mungkin dugi Arafah waktu malam niki disunatake poso. Wa ilang lan lamun ora tumeka ing dalem Arafah wektu bengi sunah mongko den sunatake lahu kedue wong kang haji fitruhu apa mokah poso dina Arafah. Iki bijing nak tindak haji nggih. Iki nak pas dinten Arafah nak tekan mriko bengi kesunatan poso rinane ning nak tekan Arafah kok rino disunatake napa mokah. Niku Mbah Saleh tanglet ijazah beruh teng HP niku kan termasuk biasane ijazah sugih bayar utang ngoten-ngoten niku nggih ha. Mboten napa-napa dingamalno niku mboten sae. Nggih. Kula nembe nganggih, nggih mboten napa-napa. Nggih, diamalne mboten napa-napa. Nggih. Mboten bahaya nek niku. Pripun?
angsal lah. Angsal. Sing mboten pareng iku wingi niku nak awane wulan Ramadan. Nggih. Kados ngeten iki lho, awan-awan niki mboten angsal. Niku wingi kula terangno nika posone batal kalih mbayar kafarah. Kafarate napa wingi? Emot. Poso kalih wulan berturut-turut. Nek mboten kiyat poso mbayar kafarah angger sedinten. Sakmut diaturna tiyang swidak, berarti swidak mot. Nggih. Nganu Mbah Saleh ditangkleti ibune nggih. Nggih, mungkin sanjangi. Mun kula tangkletno sing boten angsal niku ya nak lampu merah. Nah lampu merah karuan boten angsal. Ning kadose pun boten lampu merah, mosok tesih lampu merah. Tesih napa head niku lho, nak head boten angsal. Nggih, kalih napa? Nak awane bulan Ramadan. Dan nak dalune wulan Ramadan asa angsal niku jelas di olehno uhillalakum lailatas syiyamir rafatsu ila nisaikum den halalno maring sira kabeh lailatas syiyami ing dalem bengine wulan Ramadan. Ar-rafatsu apa? Jima. Jadi rafas iku asal maknane sautus syaksi indal jima, suarane wong nalikane jima. Nah niku dados kinayah rofas maknane jima. Nggo suarane pripun mboten roh. Jenengan sing paham. Nak bengi angsal, nak awan mboten angsal. Kecuali nak lali, lha wingi wonten penjelasane. Nak lali bonus. Nggih, masa lali ya? Nah, napa dahar awan-awan wae ya jarang lali ya, napa meneh niku kok lali ya. Ngelali napa lali? Lali setengah jarak. Ngaten nggih, Mbah Saleh mungkin sanjangi. Olah kok ngono. Walah ngoten tiyang sepuh nggih angsal mboten napa-napa. Yes. Nggih. Mboten napa-napa. Karwan sing wonten larangan niku nak napa? Awane bulan Ramadan. Bon. Nak poso niki. Wa Asyura, bon niki wa Asyura lan poso tanggal 10 Syura. Bil maddi kelawan diwaca dawa Asyura. Wa hakai ba'dhum al-qasra lan ceritakake sapa ba'dhum sebagian ulama al-qasra diwaca cekak mboten Asyura tapi Asyura. Tiyang Jawa niku ape muni Asyura kedawan akhire 10 Syura. Tiyang Jawa niki kan jengen ngono kan cekak-cekak ngono. Upamane Pak Soleh ya Pak Sol nggih. Abdul Hamid ya Dul. Nggih. Pak Nasir ya Pak Sir, Pak Nas napa Pak Sir? Mbah Mus sinten? Mbah Muslihan ya Mbah Mus. Pak Rifan ya Pak Rif. Asyura malih Syura. Tanggal 10 Syura niki termasuk
sunnah diposoni. Wa huwa utawi Asyura iku Asyirul Muharram, tanggal 10 wulan Syura, wulan Muharram. Wa shaumuhu utawi poso ing dalam tanggal 10 Syura iku yukaffiru, nglebur apa saum as-sanata ing dosane setahun allati qablahu kang ing dalem sadurunge tanggal 10 Syura. Poso tanggal 10 Syura niku menghapus dosa setahun yang sudah lewat. Nah, Gusti Allah niku murahe ya. Poso setahun apa sedina wae nglebur dosa setahun. Liqauli krana dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saumu Asyura utawi poso ing dalem dina Asyura tanggal 10 Muharram. Ahtasibu iku golek ganjaran sapa ingsun Kanjeng Nabi alallahi ing atase Gusti Allah ayu kafira ing yen to nglebur apa saum as-sanata ing dosa setahun allati qablahu kang ing dalem sadurunge Asyura. Iki poso Syura. Biasanya nak wong ahli tirakat malah kawe tanggal 1 ya nggih. Nggih, biasanya tanggal 1. Nggih, wonten timbalan Syura. Dan iki wonten terus. Wal ahwatu utawi kang luwih utama utawi kang luwih ati-ati iku saumu yaumin qablahu iku poso sedina ing dalem apa sadurunge Asyura wa yaumin ba'dahu lan poso sedina ing dalem sakwise. Dadi upamane kawe tanggal 1 ya mboten napa-napa. Wa tasu'a lan poso ing dalem tanggal 9 utasu'a. Tanggal 9 napa? Wa huwa tasiul Muharram. Tanggal 9 wulan Syura. Qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabilin la asummanna at-tasi'a. La in baqitu lan lamun isih urip sapa ingsun, isih gesang sapa ingsun Kanjeng Nabi ila qabilin maring taun kang arep teka, la asumanna mongko nyektine poso temenan sapa ingsun at-tasi'a ing tanggal 9 napa? Tanggal 9 Asyura. Ngaten. Famata mongko nuli mati sedo. Famata mongko nuli sedo sapa Kanjeng Nabi qabla ing dalem sadurunge tanggal 9. Niki keranten pun didhawuhna Kanjeng Nabi senajan Kanjeng Nabi dereng nglampahi tetep dihukumi sunnah. Kawe tanggal 1 ya mboten napa-napa niki pun dados napa tenggene kalangan kiai-kiai kita biasanya do napa timbalan surah nggih. Nggih. Napa ngunggah jaman? Ngunggah jaman. Kula gadah kanca ngunggah jaman wonten dinten malah. Biasane sonten ngoten ngunggah jaman. Wa ayyamal bid wallahu a'lam bissawab. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi hayyi lana rasyada waj'al ma'unataka al-umma lana madada. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa la takilna ila tadbiri
Itu bikin apa?